Iki Anoman. Dasar kepara nyata. Iki ora pangling para sata Kurawa dampyak munggah ana ing Arga Kutha Runggu. Senggana. Ana marat. Apa kang dadi perlemu dene kowe mapan ana ing pertapan Kutha Runggu? Mula saiki tak takoni Kurawa tekan Kutha Runggu bakal duwe gawe apa? Sowan Sang Kesawa Sidi wigatine nyuwun pepakem Makutha Rama. Yen pancen Sang Tawa Bedawan Kesawa Sidi ora ngeparengake Kurawa sowan ana ing pertapan Kutha Runggu, apa kakon tak gulung pertapan Kutha Runggu. Yen perlu tak pateni sing aran Kesawa Sidi. Ngecomang deleming ngandar-andar ngendukur. Kemewat ucapmu kaya wong regem jimat keparat, kaya wani ndilat persiabang. Kowe ngame-ame sedaning Sang Begawan Kesawa Sidi konangan cantrike Anoman. Langkung tak gulungi genderamu tak babati gamanmu. Wah, wani haru Kurawa sing tawedene apa? Ora minggat ngarep-amping karta marmu tebak dalam kene marganing patimu Singalena prapting lalis karta marmu. Wilayah Awigna Mastu Purnama Sidhem. Awigna Mastu silat mringwang jagat karana siran tandha kawisaning bisana. Sono sinawung lan lopes tumasus tantun lambahing Buddha jinantur tutur. Kadela tula-tulat milap ting paradya winursita apa meperan wiskara karana tumiyung jaman purwa. Binardi tameng lalata mangga teka pasana ning Gupita tanpa nenggeng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung Sang Murweng Kata sebebyar dumadining wayang purwa. Purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng ngunu surasa. Yen Rasaya karaos mulat sarira hangrasa wani ruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca. Jarwe wis rinagop caing carita becik wis gemelar jroning pakeliran yaiku sejatine amriksani pagelaran ringgit purwa. Surya Candra Ndarum Yang Kartika pinurba kodrating kawasa. Sahari ratri hangidri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti. Temandati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar tumangkar kosi rambun kaya jawapating krembyang. Dadya padhanging kutu-kutu walang atoga buron mono miyang buron toya dadya beranakan tanpa wicalan. Padhang trawangan lari Sanghyang Rawi ingkang arsa merbawani jagat. Mungging jagat pitan duk mungup-mungup. Mungging hangrane wukir abang merngangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi. Saya dangu sumunu Sanghyang Arpa. Semebelak kanan kiring abang esmu jenar kaperbawan nari Sanghyang Basanta. Tanem tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucuking gunung kemulan gendhanu kasiring prapancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Haning kiwedita minangka dadi purwakaning kandha. Saratri mangke imbang ana tan sami kejawi amung gumlaring negari Ngastina. Ya Braja ing Gajahhoya, ya ing Niman Benawi, ya ing Kuru Janggala. Pranyata negari ingkang ageng tur inggih agung dasari ayem tur inggih ayem. Praja ingkang dumadi saking pulo-pulo bebanjaran Singasaban Toya Benawi tinampi ombak samudra biru langit kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanta uruting Cakrawala. Wane-wane cakri ing wisik sameneh kineping jurang corong kinepung guwa serung kinarya susuing paksi lawet miyang sarang burung menurugi pasisiran tersasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwa hangrembuyung royo-royo karang witri ruwi-ruwi ning klopo pratandha bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung banjengan hangrang sang langit lenggak-lenggok lampahing to ing mijil saking sendang-sendang pening tirtane iline pinara para planeti nampi wadhuk binendung-bendung kinarya hangening sawah miyang pategalaning Narakesma wekel pangulaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang sela sadaya tinanduran tanen tuwa kang marakapi kandya Bathari Sri agelaring pasabinan yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi
Pategali rungu Plawijaya ngrembuyung gegodhongane ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Pala kependhem, pala kesempar, pala gumantung. Sadayatan kejiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya pitiwen sang-sang rembuga lamun sang glering mangonan. Lamun wanci serap Surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Dadan ana carane kandhang nganggo kinancing palang labet tebih saking tindak Durjana Cuti. Samya sayek saka Kaptyaka Ruluguring Nusa bangsa tuwi negari Ngastina. Wana gunging gunung hanggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumerah. Sadya dadi regu-reganing lingkungan. Langkung-langkung lampun to tinaliti. Jalma sampet ing sanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada. Anane amung samat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji semapan jatining siban ingkang piriji amet mahawujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya. Kenging binasake negari Ngastina Lekusuma lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang punjung pasir pawukir lo jinawi gemah ripah karta tata turaharja. Dasar negara gedhe obore padang jagati dhuwur kukusing turta adoh kuncarane turta kasusreng manca praja. Lah sinten to wau ing asta pusaraning adil praja ing Ngastina menangi ngucapna dasa namaning Sanata. Dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Duryudana, ya Prabu Jaka Pitana, ya Jaya Pitana, ya Suyudana, ya Sanata Prabu Gendari Suta, Dastratmaja, ya Sang Tripamangsah, ya Sang Kurawendra. Nalindra pepaku ning bumi ingkang hanggung jejekaken kautaman. Risajka lenggaman ing dampar ora mantra-mantra sipating Ubathara kaya Sang Hyang Bathara Kuwira dewaning kesugihan angit Jawantah. Ing jayandir blabar sangganing Pranaka samya gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit papasasat atau pandengkul datan posela. Miwah sangganing para anungal tungguling praja ing Ngastina ingkang sampun kepareng nyerpepeh pindha sata metarangan. Suku janggut teken dodo mabukuh Susilastawa. Menika ta warnane Sang Nindya mantri muka parsaning praja. Hadedalming palasa jenar Rekena Patih Harya Sengkuni, ya Harya Suman, ya Trigantalpati. Menggeraken ujun marang para praja ing Ngastina. Pandhita ing Saka Lima, ya ing Saka Panca, peparap Danyewang Druna, ya Sang Kumbayana. Pandhita buntas kawruh sithik paningahe tu sabarang pangandikane dadi. Turta kasunungan kasekten linangkung bebasan tinata mendat jinura menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Sang Dawa Begawan Druna mengkeraken Senopati gegedhug tetanggulaning kewuh bebeteng praja Ngastina. Nalindra ngawangga Sang Adipati Basukarna, ya Basusena, ya Suryaputra, ya Suryatmaja. Narpati Basukarna mengkeraken Kadang Nata, Satya ing Tirta tilar Raden Harya Kartamarma. Ring ngandher mlabar sanggan ingkang samya gantung seba, tumpang dengkul pasebaning para wadyabala. Obra pusaraning Murawadyabala lamun kacandra ing ngabrit kempal samyabrit yen cinandra kadya giri pawaka. Giriraning gunung pawaka geni kaya harga ingkang dawek kawelagar. Ing seta kempal samya seta cinandra kadya kuntul soba ing ler-leran. Ing ijo kempal padha ijo yen cinandra kadya tetanduran kang tasih gumadung. Ing cemeng kempal sami cemeng yen cinandra kadya gagak mungging pasetran. Palandri manggih idem jinem madaning pasewakan negari Ngastina. Nadyan gegodhongan taneng ngobah samirana datan mampah. Kapal sombong swaraning pandi gending gemblak. Kriya kemasan tas keparengan ambut kartisa angsuwang. Pating sarenglang, pating careng ngambal kanjur Manjaraga. Wayan peksinggo imunyang pancak suci.
Norasaru malah sari seneng jroning pasewakan. Parandene Sanata sampun kepareng lenggah. Suprandiri sak mangki dereng kepareng medhar pangandikan dadya tambuh sutaning galih. Sang ya para sesepuh ingkang sami lenggah madyaning Datlaya Braja ing Astina. Dadak saklengah kawis tingal rawipun pandhita ing Talkanda Sang Mahatma Siwara Bisma ya sang Gangga putra dada keja tinggalih nonten Astina Prabu Duryudana sigurang racane lenggah ingkang eyang anyarengi swaraning bendi munya mangungkung kajena bilih Sanata ing Astina harus medhar pangandikan dadi kumangune jeling pangandika Sanata ing Astina Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan leng-leng gatining kang awan sapa nikeng Astina samantara tekeng Tegal Kurunarya ya Kresna laku Sireng Prasurama miangkan Wajanaka dulur Narada kapangya Tegal lore melu karya sang Bupati sang Bupati Diwangsa mono mangadine luwih ana sarmintaning sun jagat wasisaning Ubathara paman Harya Sengguni ayo ndadekake kagiat pekenira si paman ingkang isun biji mangarsama paman Harya kepatihan kawula ana ninggih anak Prabu sakalangkung gorawalan panampinipun ing ngabdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun Paduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos ing manah Pindaran Salamba pinanjaring alun-alun kumitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan nggir wanter sabda pangandika Paduka kepareng ingkang bapa cemadhong dawuh kadiparan anggone si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Mranata tata rakiting negari Ngastina. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula ing Madyapada wonten ing delahan. Menawi Paduka ndangu babakan tata rakiting praja sadaya boten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saka kaptiakare luhuring nusa bangsa duwe negari Ngastina. Medhahipun para abdi prajurit boten kendhat anginipun sami gegladhen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja Paduka
katembing marang muka mboten badhe angkepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun inggih ndadosaken bombong raos sing manah ora liwat pakaran ingkang utama tindakno selawasi lan prayogakno anggone ngadhep ngarsaning ingsun sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi ing kepatihan nggih anak Prabu ing Ngastina bapa Panembahan Durna sarawuh jengandika bapa Panembahan Durna kasekecakno anggen jengandika lenggah madaning datul ya negari Ngastina bapa Panembahan Durna Kuswala sila bertobo swalu kimbal sumorante hawala lun muni nggih ger sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sokalima wonten ing Datulaya Praja Ngastina namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina ger anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah bapa Panembahan Durna kula naknan sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sokalima wonten ing Datulaya Praja Ngastina menika. Miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sawetawis lenggah wonten ing Datulaya Praja Ngastina, asu ing dados napas asat ing dados riwi. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nuwun Yayi. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang raka ing Awangga. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang raka mugi kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Prayogakno nglerisi adi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarma. Lho niki Kanjeng Koko Prabu. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayipun Kartomarma derelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Ngastina mustak tampa siadi atur bekti ora liwat pangestuning pun Kakang Pratakna mring sanggihan ingkang padha sebo lan tatanan sanggihaning kawula Nayaka lan Sentana aja nganti ana ing padha saur manuk jenenging senadya babarake wigatining pasewakan menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu Duryudana nun mangke yang dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Hyang Talkanda ingkang wayah ing Ngastina ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Hyang wonten negari Ngastina Kanjeng Hyang Mahatmur Siwara Bisma. Ong Mastu Nama Sidam sekaring bawana langgeng. Iya Putu Prabu. Banget panarimaning pun Hyang. Dene sawaning pun Hyang ing Praja Ngastina dina samengko sinugata panembrama saka Putu Prabu Kurupati. Lakuku saka Talkanda tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala. Mung kepareng aku ngaturake pudya pangastawaning pun Hyang Talkanda tampanana Putu. Lha pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Namung ngandadosaken gugup gagap guragapan raos sing manah. Dene dinten samangke jengandika Kanjeng Hyang kepareng rawuh monggo tanpa cecala ingkang saderengipun handadosaken kakyat sotaning manah ingkang wayah ing Ngastina pun Duryudana Kanjeng Hyang mengkusu raos kados pundi bilih paduka Kanjeng Hyang paring dedukan dhateng ingkang wayah monggo kula aturi paring dawuh badhe kula tampi kanthi lega legawaning manah nanging menawi rawuh jengandika Kanjeng Hyang mligi tetinju dhateng Praja Ngastina namung atur panuwun ingkang saged kula aturaken dhateng jengandika Kanjeng Hyang ing Talkanda Hyang Mahatmur Siwara Bisma. Duryudana wonten timbalan kiraku wong sak Ngastina iki wis padha ngerti kabeh. Nadyan Bisma kuwi mapan ana ing Talkanda nanging aku kuwi jejer putra bumi negara Ngastina tegese negara Ngastina kuwi bumi kelairanku. Negara Ngastina kuwi bumi wutah getihku. Nadyan saben dinane Begawan Bisma kuwi mapan ana ing Talkanda nanging pendak-pendak aku duwe rasa kangen lan kepengin niti priksa kelawan kahanan negaraku iki
Duryudana. Mula yen to pendak-pendak Begawan Bisma sowan ning Praja Ngastina, aja ana tuwuh tandha pitakon jroning atimu. Ya mung merga nggonku tresna kelawan bumi kelairanku iki, Kurupati. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten ingkang wayah ing Ngastina jumadung dawuh menggah kados pundi kawontenanipun negari Ngastina sasampunipun dipun asta dening ingkang wayah pun Kurupati. Mugi keparenga paring dawuh ingkang tetela Kanjeng Hyang. Ngono. Yen pancen kaya mengkono pandhangoning Putu Prabu, yen upama aku matur, apa kira-kira Putu Prabu ora gelo penggalihe? Menawi menika pangandikanipun Kanjeng Hyang badhe kula tampi kanthi lega legawaning manahipun ingkang wayah ing Ngastina. Yen pancen kaya mengkono midhangetna. Keparenga aku tak rada maju nggonku sowan ya Putu, supaya aja nganti dina dungkap panampaning Putu Prabu Ngastina nggonku ngonceki babagan negara Ngastina. Kula semanggaken batuku Kanjeng Hyang Talkanda. Anjrah ingkang puspita Kurupati wonten timbalan. Yen to wis entuk purbawasisaning saka Putu Prabu, nggonku bakal ngonceki negaraku Ngastina. Tak wiwiti nalika Ngastina diasta dening sawarga pamanmu ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Ngastina iki kondhang kuncara kajana priya. Ngibarate jagat ing nganti kebrebeken marang umbandanging negara Ngastina ya ageng ya agung. Apa ta winastan ageng sabab Ngastina kuwi jembar agung kuncaraning praja nganti tekan manca praja. Wekasan akeh kang padha lirip, akeh kang padha kedanan karo kahanane negara Ngastina. Iki nalika diasta dening pamanmu Prabu Pandhu. Inggih. Nalika Ngastina diasta dening wong tuamu, ya kuwi Kaki Prabu Dastarata. Upama muduna kuwi ora sepira. Merga ora ketang sithik Dastarata tau tate ngangsu kawruh babakan paprintahan marang adine lanang ya kuwi Prabu Pandhu. Mula muduna kana negara Ngastina ora sepiruwa. Nanging bareng Ngastina iki diasta dening Putu Prabu Duryudana, Kurupati. Upama aku matur apa kira-kira Putu Prabu Ngastina kuwi ora gerah penggalihe. Kula triparing dawuh ingkang tetela. Menika dados pamecut tumrapipun ingkang wayahipun Duryudana. Bagus. Yen to kowe isih nampa panyacat, isih nampa panyida, tegese Putu Prabu isih gelem didandani. Lah yen kepengin prisa Ngastina nalika diasta dening Prabu Pandhu, nalika diasta dening wong tuamu, lan nalika diasta dening Putu Prabu Ngastina, iki sungsate adoh banget. Sungsate adoh banget. Kurupati wonten dawuh. Ngastina kuwi ora larang sandang, ora larang pangan. Ngastina kuwi ibarate kaya dene winih ingkang binekta kukila miber tiba ning lemah bakal tukul angrembaka. Dadi tumrap aku yen nganti kawula Ngastina kuwi kurang sandang, kurang pangan kuwi nuwun sewu, ora kok perkara lemah Ngastina kuwi ora subur, ora kok perkara lemah Ngastina kuwi ora iso ditanduri, ning kebangetan peperintahane. Kebangetan peperintahane. Inggih. Pendak aku sowan ning Praja Ngastina sing tak sumurupi para kawula padha regejegan, para kawula akeh kang padha bentak sirah. Para kawula kana-kana ming padha memungsuhan, padha plirik-plirikan, padha sikut-sikutan. Mongko bareng tak takoni perkarane apa? Perkarane mung perkara sepele. Yen ora sandang ya pangan, yen ora pangan ya babakan wujuding brana picis. Iki nandhakake yen to kawulamu durung tentrem, kawulamu durung ayem. Mongko bola-bali Eyangmu Ngetalkanda wis paring dawuh kelawan sira Putu Prabu Kurupati, patang perkara nggih. Patang perkara wong kang dadi pangareping para kawula kuwi kudu nglakoni patang perkara. Siji, yen sira wis mengku
tegese yen sira wis dadi pangareping praja tegese wis mengku derajat lan pangkat aja lali kowe kudu mangku sing mbok pangku sapa sing mbok pangku ya kawula sing akeh banget mau kowe kudu saguh mangku marang para kawula yen wis bisa mangku kowe dadi pangareping praja sing bisa momot kuwi apa madhahi apa wae tegese momot kowe kudu bisa madhahi marang wewatekaning kawulamu ingkang sepirang-pirang mongko wewatekane dhewe-dhewe kuwi kudu bisa mbok mot ana ing lair lan batinmu sakwise momot kowe kudu bisa momong elinga Urupati wong dadi pangareping praja kuwi ora kok kowe lungguh dampar sila tumpang kowe menang nepak mbun-bunaning kawula kuwi ora ning kowe dadi pamomonging para kawula apa kekarepaning kawula sak bisa-bisa mbok turuti yen patang perkara ya kuwi mengku yen wis mengku mangku yen wis mangku momot yen wis momot kowe dah bisa momong kuwi tok lakoni kawulamu ora ting slebar ora karu-karuan kaya ngene iki kawulamu ora bakal kekurangan kawulamu ora bakal kecingkrangan iki angka 1 akeh para pinter pendhita resi winasis kang nyebutake yen kowe wis dadi nalendra pangareping para kawula kowe kudu tata tegese tata pinter mranata marang sagunging para kawula manut karo pambegane dhewe-dhewe lan manut karo kekarepane dhewe-dhewe sakwise tata kowe kudu titi naliti marang sakkaing perkara eneng kawulamu sakwise titi kowe kudu titis tegese titis kuwi kowe kudu bisa mratitisake paningalmu nyawang marang mubah musik ing para kawula aja kendhat tansah titi naliti sakkaing perkara lan ingkang pungkasan kowe kudu tutus kuwi apa tutus kuwi tali kowe dadi tali bisa naleni marang kawula dasih yen kabeh mau mbok cakke Ngastina kuwi dadine apik ning kowe ora kok Urupati sing mbok sanding ming Narapraja sing cedhak karo kowe ming Narapraja sing pinter mbombong karo kowe ming Narapraja sing iso nyenengake karo kowe Narapraja liyane sing ora cedhak karo kowe mbok singkang-singkang kowe cedhak ning gone kawula ya ora ngertau sing mbok caketi ming kawula sing mapan ning kutha sing mapan ana ning Karang Pradesan sing mapan ana ning gunung-gunung ora tau mbok rawuhi ora tau mbok titipriksa mongko ngerti yo kowe kepengin dipercaya dening para kawula kuwi janjane kowe ora usah ngetokke brana picis sing akeh ning kowe tansah caket marang para kawula ragan atine gendongen rasaning para kawula yen kowe bisa ngrogoh atine kawula kowe bisa nggendong atine para kawula wola ora usah mbok wenehi dhuwit akeh kawula ki bakal tresna karo kowe merga apa merga rumangsane wis digatekke karo ratune wis digatekke karo pengarepe kang mangkono kawula uga bakal gatekke kelawan kowe lah kowe ora tau gatekke kawula kok kowe kepengin digatekke kawula kuwi saiki aku tak takon kuwi cara ngendi mongko wong Jawa nyebutake nek kowe moh dijiwit aja sok jiwit nek moh ditabuk aja sok nabuk inggih aku tak takon Gandeng yang badhe paring dawuh menapa kahanan Ngastina kok kaya ngene iki janjane piye janjane biyen-biyene piye kula sampun dawuh kalian Paman Harya Sengguni supados nitipriksa dhateng para kawula dasih nah nyatanipun kawontenanipun para kawula tetep kados mekaten menika lah kowe kongkon kok Sengkuni coba aku saiki tak takon yen perlu lumpukna wong sak Ngastina iki sapa sing percaya karo Sengkuni wis ora ana ning bedekne Sengkuni iki cedhak karo kowe ora ana wong sing wani ngagro-agro ora ana wong sing wani ngogak-ogak karo Sengkuni merga Sengkuni kuwi cedhak karo ratune coba to kowe adoh karo Sengkuni Sengkuni iki wis digantung kawula ta inggih Klenuwun sewu penemban piye menawi dipun keparengaken kula badhe sumala atur yo piye aku tak takon karo kowe menawi jengandika menika nglepataken dhateng kula menika kelintu lho
Klerune nggo napa? Amargi kula nuwun sewu. Kula menika leres tiyang nomer kalih wonten negari Ngastina. Nanging sampun ngantos kalepatan menika dipun tujokaken dhateng kula piyambak. Mergi Sentana Nayaka Ngastina menika kathah sanget. Anak Prabu Duryudana paring dawuh kalian kula dawuh kalian Sentana lan Nayaka. Tegesipun ingkang sok remen ngenggokaken dawuh Nalendra menika mboten kok kula, nanging klebet Sentana Nayaka Ngastina menika ingkang sami ngenggokaken dhateng dawuh nata Ngastina. Lah saiki aku tak takon karo kowe, sing milih Sentana Nayaka Ngastina sapa? Lah menika kula. Kula ingkang milih. Lah tegese pancen mbok pilihi sing cocok karo rasamu, sing cocok karo atimu kuwi tok angkat dadi Nayaka Sentana, ning sing wong apik-apik mbok singkirke. Mengko mundhak dadi nyandung trimpet karo apa kang dadi gegayuhanmu. Rak ngono to kuwi. Estu penemban kula mboten badhe tumindak kados mekaten. Iya. Piye? Babagan perkawis negari menika menawi mekaten dawuhipun Kanjeng Hyang. Kula mboten badhe selak. Wiwit dinten samangke kula badhe mbangun miturut dawuhipun Kanjeng Hyang. Nanging kula nyuwun dawuh babar pisan kados pundi anggenipun badhe ndandosi kawontenan negari Ngastina. Kurupati wonten dawuh. Apa Kurupati ora mireng? Tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna. Yen to dina samengko Jawata bakal matedhakake pepakem tumraping para Nalendra kang aran pepakem Makutha Rama. Monggo ingkang dadi lantaran tumedhaking pepakem Makutha Rama mau ora kejaba mung ana Brahmana anyar katon. Brahmana anyar ingkang mapan ana ing ereng-erenging Gunung Kutharunggu ingkang peparab Begawan Kesawa Sidi. Kurwati, yen kowe kepengin negaramu kuwi dadi apik, negaramu kuwi dadi becik, kowe sowana ning ngersaning Sang Begawan Kesawa Sidi, sesedhok ana Sang Kesawa Sidi. Kowe meguru marang Sang Begawan Kesawa Sidi nganti kowe diparingi pepakem Makutha Rama. Yen sira putu Prabu santuk pepakem Makutha Rama, pepakem mau yen mbok gunakake srana kanggo gegaran peperintahmu ning negara Ngastina, Ngastina kuwi bakal dadi negara ingkang becik, Ngastina bakal dadi negara ingkang apik. Matur sembah nuwun. Nanging gandeng kula menika Nalendra, kula badhe tarosan lumin kalian para sepuh. Kuwi luwih prayoga. Para gage. Sapa kira-kira sing ora sarujuk yen to sira putu Prabu nggayuh pepakem Makutha Rama? Paman Harya. Wonten dawuh. Menggah pemanggihipun Paman Sengkuni kados pundi? Sanesipun rumiyin nggih. Kula wingking piyambak kemawon. Bawaduna. Wonten timpalan ngadhawa nggih. Menggah pemanggihipun Bapa ing Sukalima kados pundi anggen menapa kula kedah nggayuh pepakem Makutha Rama. Kentos walu gembol monyor-monyor duk ning kula dadi alas salah dadi men raja bolang-baling. Menika ngaten nggih, Nger. Kula ming dados dawuhipun Sang Mahatma Resiwara Bisma menika pranyata sawetunggiling brahmana ingkang awas paningalipun titis pangandikanipun. Mila tumrap ingkang Bapa ing Sukalima menawi dados dawuhipun Sang Mahatma Resiwara Bisma menika saenipun paduka anak Prabu Duryudana anyendikanana tumunten mandhap saking dampar bidal wonten ing areng-arenging Gunung Kutharunggu sowan Sang Begawan Kesawa Sidi ing wigatos nyuwun pepakem Makutha Rama. Kula nuwun mampunten, Nger. Menapa ing sampun dados dawuhipun Sang Mahatma Resiwara Bisma menika nyata kepara saestu jejering Nalendra paduka menika kedah tanggel jawab babagan sae lan botenipun negari Ngastina. Menawi paduka anak Prabu kepengin negari Ngastina menika dados praja ingkang ageng tur inggih agung Kuncara Hanjayeng Bawana inggih kedah ginakaken peperintahan kanthi gegaran pepakem Makutha Rama menika kala wau. Kosik. Kakang Duna, pripun Dik Pati? Sampeyan kok teteh babagan pepakem Makutha Rama niku wis ngerti sadurunge napa ngertos merga saking pangendikanipun Sang Mahatma Resiwara Bisma. Lho, kula pun ngerti sadurunge. Nek ngerti sadurunge kok ora paring pangandikan. Mung ngenteni sabdaning Sang Mahatma Resiwara Bisma. Wah, kula ajrih kalian wisesaning praja Ngastina. Wisesaning Nalendra ing Ngastina. Menawi ngantos kula ngrumini dawuhipun anak Prabu Duryudana, dosa napa sing kula sandhang? Nek ngonten sampeyan wis pono babagan pepakem Makutha Rama pun.
Pepakem Makutha Rama menika menapa? Pepakem pewarah. Kagem sinten kemawon ingkang ngasta bawat perintahaning praja ginakaken pepakem menika kala wau. Makutha Rama. Makutha Rama niku tegese Makutha menika sandangan ingkang diagem wonten ing mestaka. Lho. Menika Makutha Rama. Rama menika bapak. Dados Makutha Rama menika nuwun sewu, menika Wahyu Pecis. Wahyu Pecis senengane kok ming ngawur lho. Sampeyan niku nek omong nek paring pangandikan kok ming sakepenake dhewe. Mawi ingkang bab ping 5 sarujuk kemawon nggih. Sarujuk kemawon. Kakang Prabu Karna. Yayi. Mboten nampa barep pisan dhateng pangandikanipun Bapa Durna menawi cara kula menika lampah ingkang prayogi. Ingkang sampun dipun ngendikaken saking Hyang Begawan Bisma. Nyai Prabu kedah ngendikani menawi dados dawuhipun Sang Begawan Dewa Brata. Paman Harya, wonten dawuh nggih. Kandhung sakandika Paman Sengkuni. Kula kedah kados pundi? Kula nuwun sewu. Menawi tiyang sami nyebat wonten wahyu, wonten kanugrahan ingkang kedah dipun gayuh menika kula nuwun sewu. Menawi cara Sengkuni kula menika mboten nate pitados kaliyan ingkang nami wahyu, mboten nate pitados kaliyan ingkang nami kanugrahan. Mekaten nggih nggih. Paduka menika sampun dados nalindra. Cara ngginakaken peperintahan kados menapa menika wonten ing pangwaos paduka. Badhe ngginakaken peperintahan cara paduka anak Prabu menika wonten ing purba wasisanipun anak Prabu Ngastina. Nek cara kula lho menapa mboten saru ing atase panjenengan menika Nalindra Gung Binatara. Ing atasipun paduka menika Nalindra Kuncara. Sinten ingkang boten tepang kaliyan Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Lah kok lajeng sesedokan nyembah dramaipun pendhita ingkang nembe kemawon mesanggrah wonten ing Gunung Kutarunggu menawi cara kula menapa mboten damel lingsem. Kula nyuwun mapunten lenggir. Menika namung pamrayogi kemawon. Paduka menika sampun boten kirang menapa kemawon. Derajat pangkat sampun rinegem. Bebasan jengandika menika ngakahi jagat kemawon saged kelampahan. Bondo donya sampun tumpuk matimbun-timbun boten badhe telas pitung turunan. Lajeng ginanipun menapa kok dadak ketayalan golek wahyu, golek pepakem. Menawi cara kula panjenengan nggadahi pangawas wetah tumraping negari Ngastina. Peperintahan paduka menika ingkang dipun estokaken dening para kawula. Perkara kawula niku kepenak menapa mboten menika namung pambudidayanipun kawula piyambak-piyambak. Lah nek panjenengan kudu nanggung uripe kawula sak negara kaya ngeten iki, sinten ingkang badhe kapintunan? Namung panjenengan piyambak. Panjenengan menika sampun blobo lumo, sampun paring dedana menapa kemawon dhateng para kawula. Ya mung kawula Ngastina menika menawi tumrap kula ingkang kedah dipun lepataken wis diparingi apa-apa ora digunakake kanthi becik, ora digunakake kanthi apik. Nuwun sewu. Menika cara kula lho. Menawi cara kula panjenengan lenggah kemawon wonten negari Ngastina, mboten sah ketayalan tekan nerenging Gunung Kutarunggu suwita dhateng pendhita anyar. Ya nek ngelmune menika nyata, nek ngelmune ora nyata, ora malah kewirangan. Panjenengan Nalindra kok suwita sawijining brahmana iki ngelmunipun mboten nyata menika tumrap kula wirang bebarang badhe cinacating jagat pinaya ing sami lunggir. Man Harya Sengkuni. Tumrap kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah badal dawuhipun Kanjeng Hyang Mahatmur Siwara Bisma. Kula petang-petang boten wonten ginanipun kula minggah wonten ing Arga Kutarunggu gayuh kanugrahan. Kula sampun dados Nalindra, kula sampun gadahi wewenang boten wonten ingkang ngungkuli wewenangipun Duryudana. Tur tumrap kula menika dadi Nalindra wis paring dedana dhateng kawula kula nanging jebul kawulane sing ora gelem budidaya. Nadyan didandanana sedina kaping 7. Nadyan Duryudana kudu gayuh kanugrahan menapa kemawon nek kawulane ora gelem budidaya tutur ketawur ora ana gunane. Mula kula nyuwun pamunten menawi dawuhipun Kanjeng Hyang Paripaksa kula boten saged nyendikani. Ngeten peperintahanipun Duryudana menawi kersa gesang teng Ngastina nek ora gelem urip nang Ngastina iki monggo kula aturi kesah saking negari Ngastina boten dados menapa Kanjeng Hyang.
Astu nama sidam skaring bawana langgeng. Purupati wonten timbalan. Ngerti kaya ngene kang dadi wuwusing tembungmu, aku mau ora bakal akeh-akeh nggonku nuturi marang kowe. Satemene nggone pun yang sowan ana negara Ngastina mau pancen tak jarak, aku pengen tutur-tutur, aku pengen dandan-dandan negara Ngastina. Nanging jebul pengarepe Ngastina wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Kowe takon gayuh pepakem aku Tarama kuwi aja bebaran peperintahanmu wae kowe ora sagup. Wangune ucaping Begawan Bisma wis kalah mandi karo ucaping Patih Sengkuni. Ya wis ora apa-apa Kurupati. Ora dadi ngopo. Yen ngono wis ora ana gunane nggonku dandan-dandan negara Ngastina. Wis ora ana gunane nggonku kepengin dandani kahanan negara Ngastina merga nalindrane wis ora iso didandani. Sekecakne nggonmu lenggah. Yen kowe ora gelem gegayuh pepakem aku Tarama, tak etungi telung kedheping paningalku yen Ngastina ora ambruk aja dundang Begawan Bisma tak kandhani. Durna. Wonten dawuh, Gen. Sajahe Kanjeng Hyang Bisma duka. Oh, kula menika sampun apal. Kula menika sampun niteni dhateng wewatekanipun Sang Mahatma Siwara Bisma. Menawi rembakipun boten dipun tampi, tumunten piyambakipun lajeng duka asinipun menika sampun saben dintenipun. Ning nggih wong salwangsul napa sing dados sababipun menika namung Adi Harya Sengkuni. Dewate pripun Kakang Durna? Mbok sok meneki pinter ngrangkani atine wong. Aja mung sak kepenake dhewe kowe mesti gawe sengkel penggaling Sang Begawan Bisma. Kajengipun manjen ya tak jarak. Kula niku jeleh pendak-pendak rawuhing Sang Begawan Bisma ming rembug babakan katentreman lan katentreman. Saniki kula tak takon, pundi jagat sing tesih ketok tentrem niku pundi? Saniki donya niku wis ora ana sing tentrem, donya niku wis ora ana sing ayem. Kok isih ana menungsa sing ngrembug katentreman kula menika jengkel. Langkung-langkung anak Prabu Duryudana kok dipun dawuhi supados gayuh pepakem Makutarama. Makutarama niku napa kula tak takon. Apa ya terus negarane bakal apik yen to anak Prabu Duryudana bisa kasembadan gayuh pepakem Makutarama. Tumrap kula ayem lan botenipun negara menika tumrap kula gumantung nyawiji antawisipun kawula lan nalindranipun ora kok gumantung karo wujuding kanugrahan, ora kok gumantung wujuding wahyu. Bathara. Wonten dawuh nggih. Lajeng saenipun menapa kula kedah gayuh pepakem Makutarama. Upami mekaten kula boten badhe sudi menawi kula kedah dados santrikipun Kesawa Sidi ing mesanggrah wonten ing ereng-erenging Gunung Kutarunggu. Kula boten badhe purun menawi kedah kula dados cantrik derajat kula nalindra kok kula kok nyembah karo wujuding pendhita kula rasuti. Nggih nggih. Kula nyuwun iku bertikelipun Bapak Panembaduna. Oh, samenika ngaten kemawon. Sampun ngantos ngandika anak Prabu ingkang budal dados cantrikipun Kesawa Sidi menika. Nanging panjenengan kedah utusan dhateng satunggiling nayaka utawi Sentara Negari Ngastina. Sinten ingkang dados wakilipun anak Prabu Duryudana gayuh pepakem Makutarama, Ger? Ing Sring Astina Maha Prabu Duryudana alon wijiling mangandika duh harining sun. Oh Kakang Prabu Karna wonten timbalan Yai. Nawung jangandika ingkang kula wawas trep lan pantes minangka wakilipun Duryudana minggah wonten ing Gunung Kutarunggu pinanggih kelan Sang Kesawa Sidi. Nanging kula mboten badhe ngremehaken derajatipun Kakang Prabu Karna ing Awangga. Liripun kados pundi? Kula mboten kepengin jengandika menika lajeng tumuli suwita dhateng Sang Kesawa Sidi. Dipun suwun kemawon pepakem Makutarama menawi dipun paringaken ngaturaken panuwun nek ora sepinten bangganipun Kesawa Sidi. Kula suwun supados jengandika saged nggulung pertapan Kutarunggu. Prasta dawuh Kyai Prabu. Klilanono kula nyuwun pamit madal paselan bidal dhateng Arga Kutarunggu. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Patuko. Kula nyuwun pamit Yayi. Nggih, Kakang Prabu Karna mung atos-atos mugi-mugi slebda ing karya.
menawi dipun utus anak Prabu Karna ing Awangga amargi nadyan negaranipun namung alit nanging piyambakipun punika ugi jejering Nalindra. Sampun satrepipun menawi Nalindra ngestina dipun wakili dening anak Prabu Karna ing Awangga. Bawa Durna inggih kasinggan mekaten. Inggih. Padune sampeyan iku wis rumangsa ora dadi utusan mengarep enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Kata tungdak. Bapak Penemban Durna. Kula wonten dawuh, Gen. Kula aturi bidhalaken sangganing para sata Kurawa mbebantu dhateng Kakang Prabu Karna semanulgi Paman Harya Sengguni. Kula nestakaken dawuh menawi ngantos Kesawa Sidi mboten maringaken pepakem Makutha Rama. Kula paringi purba wasesa Kurawa kadang kula menang nggulung pertapan Kutarunggu. Nestakaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nanten ingkang Bapak Isu kali nyuwun pamit, Nger. Kula semanggaken Bapak Penemban Durna. Kartomarma. Dimas Kartomarma. Tulung mang jawilke Kartomarma niku. Mah, wonten dawuh ngoten. Ora neng ngebis, ora neng kene. Ning turu wae. Iki. Budhana kang padha sepa. Nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kadangipun Kakang Dimas Kartomarma. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan. Sanata asukundur ngedatun jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing para mban cedhi mangku ketanggung Jaka Palororo ing sami ngampil upatraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katingal saking Mandrawa kaya tansah katon sesanti kamulyan. Oh Mastuna sidam sekaring bawana langgeng. Anoman sawetara nggonmu ngadhep ana ing pertapan Kutarunggu padha rarja sak pratamu Anoman tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala Premban. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya senggana ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Namung ngendadosaken gawuk raos ing manah sakathahing para cantrik ing samya mangarsa mangersa paduka Premban teka namung ing ngabdipun Anoman ingkang caketaken pisuwanipun. Kepareng kula cemadhong dawuh ya mung isih sangga runggi kang dadi penggalihku Anoman. Ngertiya lamun jagat iki wis wanuh kelawan senggana yen to sira iku sawijining brahmana ning pertapan Kendali Sada mongko nggonmu dadi brahmana kuwi wis mataun-taun yen perlu mangabat-abat nggonmu urip ana ing Kendali Sada mesti wis tuwuk ndahar gempalaning jagat legiasi ning kahanan babakan kabrahmanan nanging kena ngopo lah kok dadi sira isih suwita marang Kesawa Sidi. Aku kuwi mung pandhita gunung kurang pangerten sarta ngelmu upama ditanding kalawan Anoman mesti wae isih adoh sungsate. Nanging ngopo kang mbok upadi dene kowe suwita marang Kesawa Sidi. Nyuwun mahapunten Premban. Tumraping ngabdipun senggana inggil lan cethek ing ngelmu satunggiling brahmana menika boten wonten pundi piyambakipun cumandha lan boten katandha dangu lan botenipun anggenipun madeg brahmana. Tumraping ngabdipun Anoman menawi tasih saged urmagang raganipun ingkang ngabdipun Anoman miwah tumangkaring pikir menika tasih sembada boten kendhat anggenipun anggen kula tansah ngudi ngelmu miwah undhak ing kawruh. Langkung-langkung paduka Penemban saestu ketingal mencorong cahayanipun menika katandha bilih paduka pendhita ingkang nembe winangwong dening dewa. Mila wonten satunggiling panyuwunanipun ing ngabdiwunan Anoman ing badhe kula aturaken dhateng paduka Penemban. Apa ta ingkang bakal sira takokake lawan Kesawa Sidi? Penemban sampun dangu anggen kula gesang wonten ing alam padang. Kula sampun kewowoken nyumurupi dhateng kawontenaning jagat. Kula sampun jeleh nyawang dhateng kawontenaning donya ingkang pranyata kebak ing apus-apus
tuwin sak mangke saya tumangkar angkara murka Budi Candala. Monggo kula menika sampun keladuk sepuh kula menika sampun boten sagedipun wical wilanganing umur kula. Kula namung kepengin sanget enggalo sowan dhateng ayunanipun Gusti Ngakarya Jagat. Penemban menawi paduka priksa benjang menapa wanci ingkang katetepaken kula sowan dhateng panguwasaning Gusti Ngakarya Loka penemban. Oh Mas tu nama sidam sekaring bawuna langgeng. Anoman wonten timbalan. Wong kang pinaringan umur dawa mono wajibe syukur. Akeh wong kang nandhang lara padha mbudidaya golek tamba supaya pinardawa uripe. Nanging sabab apa? Gusti paring nugraha marang Anoman pinaringan umur dawa, teka sira malah gresula kepengin ninggal tekaning pati. Monggo wong kang urip ning alam padhang ngono yen to kebak panggresula, yekti uripe bak ora bakal tinampa dening panguwasaning dat kang murwengdat. Senggana yen to sira takon babakan pati uripmu kelawan Kesawa Sidi, aku ora bakal wani ngaturake sabab yen to aku menehi tandha-tandha besok kapan ngono bakal sowan marang ayunaning Gusti. Ateges padha karo aku ngungkuli marang panguwasaning sing maha luka. Mula ingkang sangka kuwi senggana nggonmu pinaringan umur dawa mau tansah ngucap syukur. Akeh wong kang pinaringan umur cendhak wae padha kepingin umur dawa. Lah kok dadi kowe pinaringan umur dawa teka malah gresula kepingin ninggal tekaning pati. Yen ngono kowe ora nyukuri kelawan uripmu dhewe senggana. Penemban sewu-sewu kalapatanipun ing abdi tadah wadana. Ngantos mboten metang babakan menapa ing sampun paduka ngendikaaken anggen kula mboten nyukuri dhateng kawontenan ing gesang kula. Ing atasipun kula menika pinaringan umur panjang parandene kula anggagas babakan pepejah. Kula nyuwun pangapunten penemban. Gusti kuwi maha murah, Gusti iki maha adil lan Gusti kuwi maha pangapura. Yen to ana panalongsa jroning atimu ingkang kandhas tekaning batin tan wurunga Gusti tertemtu prisa kang mangkono bakal gedhe pangapuraning Hyang Mahanasa. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan senggana kula wonten paring dawuh. Gandeng iki wanci bedhug mongko aku kudu ngaturake panembah kelawan panguwasaning dat kang murpengdat sarana manembah ing wanci bedhug. Mongko dina samengko Kutha Runggu bakal ketekan dayuh ingkang nedya ampyak awur-awur. Nedya ngiri godha kelawan kasutapaning Kesawa Sidi petukna ladenana dayuhku iki aja nganti gawe gelo senggana ngestakaken dawuh penemban. Iki Anoman dasar kepara nyata. Iki ora pangling Parasata Kurawa dampyak munggah ning ngarga Kutha Runggu. Senggana ana marat. Apa kang dadi perlemu dene kowe mapan ning pertapan Kutha Runggu? Dadi siswaning Begawan Kesawa Sidi. Ing atase kowe pendhita wis mataun-taun cemondhok ning Kendali Sada. Lah kok dadi kowe malah suwita marang pendhita gunung ingkang durung karuan ngelmune. Ora sah kok kian gunung sing tanpa gunung. Mula saiki tak takoni Kurawa tekan Kutha Runggu bakal duwe gawe apa? Sowan Sang Kesawa Sidi wigatine nyuwun pepakem Makutha Rama. Yen pancen Sang Tawa Bedawan Kesawa Sidi ora ngeparengake Kurawa sowan ning pertapan Kutha Runggu, apa kakon tak gulung pertapan Kutha Runggu. Yen perlu tak pateni sing aran Kesawa Sidi. Ngecomang deleming ngandar-andar ngendukur. Kemewat ucapmu kaya wong regem jimat keparat, kaya wani ndirat persiabang. Kowe ngame-ame sedaning Sang Begawan Kesawa Sidi konangan cantrike Anoman. Langkon tak gulungi genderamu tak babati gamanmu. Wah, wani karo Kurawa sing tawedene apa? Ora minggat ngarep-amping Kartomarma tebak dalam kene marganing patimu Singalena prapting lalis Kartomarma.
Bismillah. Edan. Edan. Mati Raja Tumbal lakon kene margani pati wae. Wah, munyuke nesu. Saet. Wah, mati aku. Wah. Iya. Wah. Waduh. Modal we, munyuk lo kile wedi. Jojo la wedi. Modal we. Ayo, Matno Sastra Jenderal. Watak naji jaya kae. Wah, kok gancrewet. Modal. Hut. Wah! Waduh! Wah! Tangane pitil. Piye? Nyuwun pangapunten. Kurawa bubar mergi cantrik-cantrik Kutha Runggu menika mboten namung kawula lumrah. Lho, sapa? Sapa sing wani mbubarke Kurawa? Sapa sing wani mbubarke Kurawa ki sapa? Anoman. Anoman? Nggih. Kula mengsah Anoman. Kula sumanggaken diobat-betke ngalor ngidul. Kula beto tumbak disaut. Tumbak sendekke wit, candhak rambut kula. Dinger dada kula pas ke tumbak diek. Nek mboten kula wis mati. Kula sumanggaken. Kula beto tumbak mboten namung setunggal. Ning kathah tumbak kula uncalke Anoman krido, cuwat-cuwit, munyuk nesu. Tumbak cekel buang, tumbak cekel buang. Kula diajar, kula semanggaaken.
Kowe ngapa ya, Dur? Lekane ajeng maju. Kula belone Anoman ceng maju kula blubut. Ngadepi Anoman. Anoman ketemu kali kula terus dheweke niku mele-mele Anoman. Cuy. Kula bingung, untune putih-putih ketok kabeh. Terus kula njegok kaya kilik. Munyuke mlayu. Suweneng suwe munyuk niku mboten wedi kilik. Ha kuwi tandane nek kowe ora tau ngerti ledek kethek. Maju meneh. Mboten kalah kula punan. Nyuci manggakaken men. Wah. Lah ngerti nek mungsuhe Anoman. Mungsuhe Anoman trimo bali kula. Nggo ngopo teng Kutha Lungguh malah nglekoso. Sapa Kurawa sing arep njajal Anoman? Watak. Citraksi. Piye man? Arep maju perang po? Mungsuhe sinten? Anoman. Wah, munyuk ra tata. Anoman munyuk kuku kula menungsa nek nganti menungsa kalah karo munyuk niku isin. Mula kula ajeng maju. Rene nek omongan ora ning jero kothak. Nggih, Man. Nah, ketok wayange iki ketok sing diomongke iki ketok dasar kepara nyata. Kakang Kartomarma kalah. Dheweke dadane ditancep tombak. Kakang Sortayu kalah. Durmagati kalah. Iki mengkari kowe. Baiklah. Maju. Kuku kula tantange sing mriki, Man. Tantangan. Anoman. Ono barat. Sapa kuwi? Lek. Anoman. Raden Citraksi. Iya. Edan. Kok iki wis tuwa? Iya. Wis dadi pendhita pirang-pirang tahun. Umurmu wis pirang atus tahun. Ning kok wulumu isih apik. Obate apa, Man? Kowe kirene arep perang apa takon obat? Memeng takon. Diupakara. Babu. Lho. Diupakara kok babu. Aku tekan kene minangka wakiling Prabu Duryudana kepengin ketemu Begawan Kasidi. Kesawa Sidi. Nah, Begawan Kesawa Sidi. Sing wigati babakan njaluk pepakem Makuthuk. Makutarama. Diwenehke apa ora? Nenek diwenehke seslamet Begawan Kesawa Sidi dadi pendhita ning pertapan Kutha Lungguh. Nek ora diwenehke kelakon ana pendhita tak caca marica hehe. Kelakon tak caca cangking sirahe. Kowe arep nyangking mestakaning Begawan Kesawa Sidi kalahno Anoman. Lho, wawani karo sing tak wedeni apamu? Ngadeg. Kok ngopo? Kok apa aku sing tekaning pati? Nyo, ngantomo dhisik. Wah, kendel tenan. Iki tau tak tamakke Gunung Jugruk sesegara asat. Tanganku tengen tau tak nggo ngantem gunung loro Jugruk. Nyo tibakno. Mama mati dereng aku kowe. Wah. Ora apa-apa. Ora krasa lara. Mburi apa piye nyo? Wedian. Mut. Dar kowe. Ora lara. Wah elok ta.
Papancen kowe wong-wong digdaya. Ning gandeng aku wis ngantem, kok kowe durung ngantem. Aku isin. Walesen. Walesen legane atiku. Nyo, nggon sirah apa nggon dada, apa nggon mburi, aku manut karo sak perintahmu. Piye iki? Tak sawang kaya le gayeng kok ming saanteman kok ngletak. Aja mlayu Anoman. Matane. Wo. Balik. Balik dengkulmu ora. Pun susu manggake manku kula ora iso keluarga pusar kan. Kurawa menika sampun adat saben kok nggih. Nggedabiah koke ancacah ngrebdo tanpa guna. Nadyan kathah parandiri boten saged mungkasi karya amargi ingkang dados bebeteng ing Kesawa Sidi menika pandhita ing Kendali Sada pun Anoman. Lho, Senggana inggih. Lah nggugu karepe dhewe. Saking panginten kula menawi anak Prabu Ngawangga menika namung ginakaken rosaning raga, tuwin kasektening raga mboten badhe saged ngrampungi karya. Saenipun dipun tegeli. Tegesipun kados pundi? Ngliga pusaka ingkang ampuh. Anoman dipun pejahi babar pisan Begawan Kesawa Sidi dipun sirnakaken kemawon. Capengarna mawingis-wingis katon lenandheping Trisula. Mawa meru ngapira kula terus minggah Anoman kaliyan Kesawa Sidi kula babarke pisan ngginakaken menapa Kyai Kunto menawi mboten ngginakaken Kyai Kunto mboten badhe ngrampungi karya kula terus minggah man Anoman Kesawa Sidi cita-cita kowe bakal wani lan panguwasa negara Ngastina. Iki Senopati Ngastina Narpati Ngawangga bakal mungkasi uripmu kowe. Anoman apa dene Kesawa Sidi? Basukarna ora jumbuh karo Kanalindran sarta Kasena patening Narpati Ngawangga. Durung babak kulite, durung putung balunge lah kok nibake pusaka Kyai Kunto. Yen tak tamani dada mesti aku bakal tekaning pati, mongko tak waspadakake. Playuning Kunto ngener ning pertapan Kutharunggu. Tanurung oming bakal gawe cintrakaning pepundhenku Begawan Kesawa Sidi. Aja aluk kelangan tak saut mbuh dadine Narpati Basukarna. Lepasaken pengajap kula mejahi Anoman kaliyan pun ngremuk pertapaning Kutharunggu. Nanging cukat trampil trengginas Anoman nyup saking Dirgantara. Anyaut Kyai Kunto wekasan samangke Kunto dipun beto dening pun Senggana paman kados pun digesang kula. Nuwun sewu. Panjenengan menika tasih kathah pusakanipun teka namung kecalan pusaka kados mekaten kemawon bingung penggali panjenengan nggih. Mbah inggih sampun dipun ikhlasaken kemawon
Menika gesang kula. Menika piandel kula menawi kula kecalan Kunta persasat pepes bayu kang tapis wastra lungset ing sampiran sarah munggo ing lautan. Paman, kula badhe mlebet telenging wana laku tapa mboten badhe wudar anggen kula tampa menawi Kyai Kunta dereng wangsul wonten tanganipun Narpati Basukarna, Paman. Apa ingkang mbok lakoni mau sayekti katandha lamun sejatine sira iku wujuding Brahmana nanging isih bisa katarungku marang mubal-babaling nepsu. Ketitik nggonira gawe wirang Narpati Basukarna. Anoman wong kang wis madeg minangka Brahmana mono sirik lamun gawe wiranging sapadha-padha, sirik lamun gawe kacintranganing sapepadaning urip. Menapa ingkang kula tindakaken Premban? Nggonmu nyidra kelawan pusakaning Narpati Basukarna. Anoman, yen pancen sira kuwi jiwaning Brahmana ingkang darbe jiwa satriya, aja kaya ngene tumindakmu. Nggonmu nyaut marang pusakaning Narpati Basukarna mau padha karo memirang kelawan jiwa kasatriyaning Narpati Basukarna. Ing ngangka loro katon banget yen to nadyan sira iki wis ambrahmana nanging isih duwe jiwa kasatriyan, nanging jebul kasatriyanmu ora tandhes tekaning batin. Krana sira ora wani napakake kridaning Kyai Kunta, nanging malah mbok cidra, mbok aturake marang Begawan Kesawa Sidi. Kanthi cara kaya mangkono mau sejatine pakarti licik, pakarti ingkang mbok tindakake mau dudu jiwaning kasatriyan, nanging kowe nggunakake tumindak ingkang ora prayoga srana ngrebut pusakaning mungsuh. Kanthi mengkono Anoman dadi jalaran nggonmu bakal saya suwe urip ana ing alam padang, nggonmu ngenteni besok kapan tumekaning janji. Kabeh mau ya mung merga saka darbe keluputan wani ngrebut pusakaning Narpati Basukarna iki. Anoman gunjang kanjing langit kelap-lapaton lerkin sangking risang mawe gandrung. Waduh Premban, lajeng menapa ing kedah kula tindakaken supados kula saged anebus dhateng kalepatan kula. Apa ingkang wis sira tindakake besok aja mbok baleni kanthi srana gentur tapa ana ing Kendali Sada, gentur laku prihatin ana ing Kendali Sada netepi jiwaning Brahmana. Muga-muga enggal cedhak dina janjimu kelawan ingkang gawe urip menawi kepatra lajeng dawuh paduka baliya marang Kendali Sada. Kaya wis titiwahyaning mangsa kala nyaketi kelawan kewajibanku nggonku bakal matedhakake kanugrahan senggana. Nyuwun pamit Premban, sing ati-ati aja kaya bocah cilik.